Ya, besok ketemu Ken. Bojonegoro. Bojonegoro. Ya. Campur sari karo komet. Oke. Iya. Malam. Malam. Tidak pokok senang malah. Bisa enggak apa-apa. Bablas. Chuẩn bị gắt. Ampuh rampung iki. Back! Wah! Hut! Hei! Hei! Wah! Hei! Wah! Oh! Hut! Ah! Hei! Oh! Hit! Cepol! Ho! Hit! Hey! Ho! Hey! Hey! Hot! Hit! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! Oh! Hit! Ah! Ah! Lu! Ah! Ah! Hey! Ah! Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Oh! Ho! Ah! Ah! Ay! Way!
palaran sik. Keparasi murantata mani tanding klawan mami iki satri yali nuwe jayeng palu gonsa yati apa siratan ajre singalena praptek katokno budinira sira mesti bakal lale Satria Ambiu obat Sapa iki? Sasi Kirana, putra Raden Garutaca bari takon. Putrane Prabu Boma Narakasura sawarka aku. Miturut dongenge, bapakku biyen musuh bebuyutane wong tuamu. Ning isih menang bapakku. Plemben-plemben roti-roti biyen-biyen saiki-saiki. Biyen wong tuaku kalah, saiki anak padha anak aku sing unggule. Cobanen. Wah. Oh, ah, hi. Ah. Mutiar kowe. Hek, ah. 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 Hi. Ah. Hot, ha, he, ha, ha, he, ha. Mutiar. Hey, ah. Oh, ah, hi, ah, oh, wait, ah, oh, hi, wait, oh,
Hei. Wah. Woi. Hai. Aduh, mati aku kaya linolosan otot bebayuku. Ayo sambato kowe, sambato yen kepengin tak susulke bapakmu neraka jahanam. Aduh mati aku ing kene marganing pati. Aku ora ngilang-ngilangi kasektene bapakku Pringgondani Kanjeng Rama Raden Gatotkaca. Lakon tak puntir gulumu ing kene marganing patimu. Sasikirana mandhek. Wis kulup, wis. Kala putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenging wangya kulineng arti iki putuku Sawarka inggih lakar kasinggihan yang ya anak Buma Narakasura. Aku wis krungu kabar yen to kowe bakal mateni aku. Merga males sedane bapakmu mbiyen Buma Narakasura. Upama aku arep mbok pateni, aku patenono, Le, Cah Bagus. Ora apa-apa. Aku iki wis kempong perot jambul uwanen. Wong yen wis tuwa parane ning ndi to? Manungsa kuwi dudu ula. Yen ula iso nlungsungi, yen manungsa gedhong ana kuncenana, wong mati mangsa wurunga. Upama aku sida mati dening tanganmu, aku bungah, Le. Kresna seneng Cah Bagus. Ning sadurunge kowe mateni aku, tak kandhani ya Sawarka. Nalika semono bapakmu krasa dosa, bapakmu Buma Narakasura krasa luput. Merga wis njejuwing adine lanang si Samba ya wis nubrata. Jane aku ya ora apa-apa Samba arep dipateni mangsa Badawa, merga janjane patrape Samba dhewe iki ya wis kleru. Nanging bapakmu tetep pengin nebus dosane kanthi cara pengin munggah kasuwargan jati, dilalah kodrating jagat. Dilalah kodrating jagat. Patine bapakmu Buma Narakasura ki kudu dipateni dening bapake dhewe, ya aku iki Sawarka. Senadyan aku emoh Kresna ora gelem, nanging si Buma tetep kepingin matine diswargake dene wong kang dadi titise Hyang Wisnu. Kamangka kang dadi titising Bathara Wisnu ora ana liya kejaba aku. Sawarka. Senadyan abot kanggoku, nanging iki kabeh wis dadi kodrating jagat. Yen aku ora nindakake, yekti aku bakal kena siku dendaning Bathara. Kanthi netes luhe Prabu Kresna tanpa mandheg paribasane, cakra lumepas saka kendhenging langkap
dadi lan patine bapakmu Buma Narakasura. Patine Buma tak tangisi 40 dina 40 bengi. Jal, kowe yen dadi aku kepiye Sawarka? Kanjeng Eyang. Aturaken ageng ing pangapunten awit saking kutunging raos cubluking pangertos ngantos kula cumantaka wanuh-wani ngrabasing paduka Kanjeng Hyang Prabu Kresna. Iya mosik jane kowe iki duweni gagasan kepengin gebak peperangan ana ing Praja Yawastina iki, jane iki saka pamikirmu dhewe apa kowe diurup-urupi karo pawongan Pangsalana Sawarka? Kanjeng Hyang ngaturi ketiwasan kebrongot manah kula awit dipun koroki kuping kula kalian putranipun Patih Sengkuni inggih Raden Kertiwindu. Ya kacang ora ninggal anjaran. Wong anake Sengkuni kok mbok percaya, wong anake Sengkuni kok mbok gugu omongane. Kowe wis mertobat? Sawarka inggih. Yen mangkono manunggala dadi siji kekuatan kelawan Yawastina, tata-tata kanggo wisudan Ratu Anyar si Parikesit. Karben anake Patih Sengkuni ya kuwi si Kertiwindu bakale besok ngunduh wohing pangarti. Mawut kang kadrajang ing dahana wadya sanggap kaprabon perangkang obro marakata ing iblis laknat kae kira-kira Ratu Dwarawati ilate disusuk karo nginten. Mau kae Sawarka yen nesu gemprang-gemprang kaya kidang, emprong-emprong kaya simo barong. Bareng diwenehi omongan sak klimah rong klimah gogloh atine Sawarka. Tobat-tobat edian tenanan. Menapa nyerah mawon, nyerah matamu iki. Nyerah piye? Aja mundur yen durung dadi batang, no? Golek 1000 cara amrih ringkihe negara Yawastina. Lajeng kersanipun, ayo melu aku. Ana kitung rumaksa ing
rasa sedina kaya setahun ing sakartum la azidanakum bala ing kafaratum inna adzabila sadid. Artine apa le? Sok sapa sing seneng ngunjukke rasa syukur, memprioritaskan rasa syukur, sayekti nikmating pangeran, nikmating Gusti Allah bakal ditambah marang umat sing seneng syukur mau. Oh ngono. Ah nggih. Kosok baline sok sapa sing kufur utawa ora ngakoni marang nikmating pangeran, maka umat mau bakal nampa siksa yang amat pedih. Oh ngono ya Le. Nggih Mas Gareng. Maknane piye Truk kok iso kowe ngomong ngono kuwi? Maknane aku ya kuwi nengenake babagan perkara syukur, merga syukur mau tak kira wis diterapkan kelawan pepundenku ingkang winengku kinurmatan Bapak Haji Panito Sarjana Ekonomi. Oh ngono ya Le. Nggih. Kamangka wong syukur menika maneka warna tata caranipun. Contone Le, ana sing dana rasa utawa nyenengne rasane wong akeh ya ta. Dadi sedekah ki ora kudu berupa uang, ning nyenengke wong liya kuwi ya wis kelebu sedekah. Oh ngono. Nggih. Kaya bengi iki gelar kabudayan kesenian wayang kulit ditonton untuk umum karo para warga masyarakat. Heeh. Nyenengke wong akeh gawe senenge atine wong akeh iki ganjaran kagem Bapak Panito. Oh iya Le, apa meneh ya nanggap iki ya ngetokke waragat kuwi jelas hitungane ya sedekah. Kaya mangkene iki sing disenengke ora mung pelaku senine kaya to dalang pengerawit bintang tamu karo sindening, uga akeh pihak-pihak sing diuntungkan. Tero panggung sound system, ayo para bakul-bakul, iki yo melu kecipratan rejeki. Oh ngono ya Le. Nggih. Miras-miras awake dhewe ngraketke paseduluran karo tali silaturahmi. Karo para warga masyarakat kang mapan ing Candirejo mau Pak Kepala Desa sonten wau nggih kepareng rawuh. Matur nuwun Le, matur nuwun. Sok sapa sing seneng jembarke tali silaturahmi bakal didawake umure dijembarke rezekine. Allahumma amin. Ayo. Luar biasa. Aku yen ngobrol karo panjenengan kang winengku kinurmatan Bapak Panito iki wis paring nasihat kali damar marang aku akeh banget. Oh ngono. Heeh. Ibarate wit kae saya dhuwur, wit kae saya dhuwur wite, saya banter angine. Maknane wong ki yen saya dhuwur karire, cocok akeh. Sing bakal ganggu gawe godane ya saya akeh. Oh ya, mula kudu sing ati-ati, eling lawan waspada. Ayo. Pak Panito uga siap mendukung konco-konco Astabrata dalam berkarya dimanapun dan kapanpun. Wah, matur nuwun dasare ya padha-padha putra daerah saka Laladan Nganjuk lan putra daerah alumni biyen ana ing alma materku SMA Negeri 1 Nganjuk. Ngono. Ngaturke panuwun ya, ngaturke panuwun, terima kasih yang sangat banyak ingkang sampun pitados percaya kalian Petruk sak rombongan. Cekak aose awake dhewe ndongake Le, ndongake. Semoga PT Exindo di ulang tahun ke-8, pinaringan rahayu wilujeng niskala,
PT Exindo 57 nggih. Lan Pak Panitus keluarga pinaringan sehat wal afiat, pinayungan keberkahan, kinemulan karaharjan. Amin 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 ya rabbal alamin. Yo nyicipi suarane kanca-kanca pesinden lan waranggana. Alam-alaman truk nggih. Mas Heru kuwi dikongkon bawa. Ayo. Wilujeng enjing Mas Heru. Selamat pagi Mas Wes ya. Oke. Bawa Mardika mawon mengke sing nyekar karep ben Mbak Deni Jenko, gitu. Mau dereng paring pisumbang dana semanten. Nyuwun waras napa niki? Manut mawon pelok barang nggih. Oke. Pengasih nggih monggo slindro nggih. Kula nggih urun. Sak mardikane. Karo Mbak Denko, ya wis sinden hebat ya an. Nyuwun barang mawon. Oh, Mas Heru ki seneng karo barang. Luar biasa. Mau sore ning apa ki ning transit wis ngancani kancane Sanggulan. Sinden anyar. Sinden anyar ya. Sangga Buana. Wayu luwes. Demes. Mangga Mas Her. Nah. Kiraku Sandro. Kiraku kowe tan cidra mergo suwe tak layang kina mama ruta ngambal hambalangan suwe hangan teni rasaku hangan Tetembangan menika nggih katur kunjuk ingkang memonitor lumantar live streaming channel YouTube nggih mugi-mugi sageta dados jampining saya karo lek-lekan truk kopine diseruput. Nggih. Monggo lanjut Mas Her. bicara krungu samaya eling yen taan kledang lakai bocahe teko kula sambi maca WhatsApp ingkang
macet menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mak Cangik. Saya Karno dari rombongan WMC Wayang Mania Community dari Bojonegoro. Ibat adoh-adoh nyusul nyelaki waktu rene le. Dari Bojonegoro. Dari Bojonegoro mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-8 buat PT Exindo 57. Semoga Exindo semakin jaya, semoga bus Exindo semakin berkembang, buka bus malam akap kalau buka jalur Bojonegoro saya siap bergabung menjadi agen tiketnya. Terima kasih. Wayang Mania Community, siapapun dalangnya, yang penting wayangannya. Masuk terus. Mbak Deni. Nggih, dalem. Monggo dipun dalahaken menapa menika? Pelok barang. Sakniki nggih. Lho, engken sesuk wis ngungkuti debok. Napa? Tak anteni. Oke, tak enteni. Ya, yuk. Monggo, Mbak Denko, tak enteni. Sesuk 12 ana ing Bajulan. Monggo sing kepareng rawuh, kepengin rawuh, Bajulan. Ayo. Lanjut.
mau kanca-kanca wis tepat waktu jam 8 kurang wis munggah ana panggung Bonangan Klenengan. Tapi ya ana sing munggah terus medun neh kok Le. Wis tak omongi to, ora usah meksa. Iso wong nabuh iso kurban nyuwekne beskap ora nemen ora layang. Wis ora apa-apa. Meng wis gupuh mau. Anu, mengke kula jahite dhewe, Pak. Kula jahite dhewe. Dilalah salin beskap, ya ta. Weh. Karepe dipeksake benike dipasang kabeh. Engko cepot netelne benik. Mengke mawi cepot kula dondomane piyambak. Layang. Rumangsaku kok. Matur nuwun. Uga awake dhewe sowan ana ing HUT Xindo rampung iki. Heeh, dilanjut tanggal 26 Agustus mapan ana ing Sugihwaras Ngluyu. Ngono. Lor parane. Karo Cak Komet Cak Dodok karo Mbak Manohara yen ora kleru. Le. Mah luar biasa. Ngaturke pangapunten ingkang ageng niki Dik Niken Salindri boten saged tumut wonten ing sesen gara-gara amargi kula angsal palaporan saking pihak manajemenipun mbok menawi raganipun kirang fit kirang sehat. Ayo ora apa-apa dimaklumi. Ayo wong ya bladhek bendina acarane padhet. Ora masalah Mas. Penting ya wis kulungsu-kulungsu melu udu nderekke memeriahkan acara ana ing HUT Xindo ke-8. Ya Dik Sinta karo Mbak Sri Wesek jumeneng. Sepoti cok. Ya. Maka kanca-kanca semangat nek nabuh mergo mau ning transit saka ngisor wis kaya kompor dibong karo genset ning dhuwur rungkep. Mbak Sri kali Dik Sinta. Yuk ngaturke apa sing gamelan dhisik. Bar iki musik apa? Niki mboten wonten pamundutan. Sampun mboten wonten. Napa, Pak? Napa nyuwun napa? Napa, Pak? Es teh. Nyuwune es teh iki. Ayo ning warung. Iya. Apa bubuk asmara? Nggih. Request dari Delange nggih. Nggih. Bubuk asmara. Bubuk asmara. Ben anget. Ya. Monggo Dik Sinta kali Mbak Sri Wahyudi. Nah, dipinangkani. Yuk, bubuk asmara dadekke. Yo. Monggo.
lanjut. Catetan sajrone ati katanya luntur saya merati aku gawe hati karena mereka Ayo yo. Tutuk nih. Catetan sajrone ati tanah luntur saya merati aku gawe dadi karepmu mereka ning aku asmara. Terima kasih disimpan Mbak Sri. Sing ngibet gleleng. Mau budal kancane numpak montor karo numpak mobil. Tibake Mas Tris ini arep munggah ngibet iki wedaan to. Lagi roh ki mau aku. Tibake ora nggur Mas Hera ya. Tibake sing ngibet ya pengen tampil ke muka-muka ketampil. Oh ngene-ngene kok apa mau? Oh, lagi nek wedha. Ya. Ya sisane Dik Betrisa, Mbak Ingkar karo Mbak Dwi Jemeneng. Sepati to? Ya. Sih ana pamundutan Mbak Inggar. Nggih, napa? Milih salah satu ya. Iki musik raiso dadi siji apa ikan dalam kolam. Raiso dadi siji sing nge-rap niku to. Rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan. Manut Mas Tris. Manut Mas Tris, manut sing ibad. Manut Mas Tris. Nggih. Merdeka. Iya, wah. Mangga. Ora iso dadi siji ya kena, ikan dalam kolam ya kena. Pun samapta Mas Tris. Dadekke, ya. Dadi
Ya salam. Ya salam. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja, biarkan kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Terima kasih keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata ngaturaken pangapunten menawi wonten tembang-tembang ingkang dereng kula pinanganti disambung panci sanes. Ngono terus Parikesit dadi ratu. Ayo disekseni kaya ngapa Ndara Parikesit anggone berjuang nganti sukses dadi ratu ana Praja Wastina. Ayo le. Kaya ngapa babare nglakon? Ayo Mas Gareng tak derekke. Angin amitit milir Arum-arum lumprang Banjaran Sari angin amitit milir sepi lir sepah samun ingkang wonten madyaning wana Krendayana ya pasitran Gandamayit. Awit pasitran Gandamayit wis kondhang dadya papan pengalapan
jalma mara jalma mati papane jin setan priprayangan engklek-engklek balung atandak parandene ana titahing Gusti ingkang mapan ana kono patrap semedi maladi hening nenggih sang calon ratu Yawastina risang pari kesit ya sang paripurna Tateki yoga brata mandeng pucuking grana anut marang giyawaning